kancanane bareng nek bawa lagu Jawa kok ya plus ya Reng. Nggih, Ning nek bicara bahasa Indonesia kok kagok. kalau ngomong toh. Kalau ngomong. Nggih, kalau nembang kan ada nadanya toh Mbah, benten nggih. Kalau beda. ngomong boten wonten nadanipun. Pletrat-pletrat. Isi inetongo tetula sandang kelawan pangan ya iku bagian nipon wong melek sabarna rimo Ya. Mas Gareng, Dalem, Bos. biarpun hujan, Nggih. para kadang mitra sutresna budaya khususnya pagelaran Mayang Purwa ki ya mesti mirsani ana YouTube Nggih. channel Yatno. Dalang Yatno. official ya dalam ya Yatno. apa Yatno official Official. oke Ya no, official kok spesial. Ya, monggo. Kadung tresno. Langgam monggo. J kadung tresno Nggih. Lamat wis katon tejane yen mbok brangkaton mancara Lalo. wirakane sinawatan ambosane Coba macak. yen pasengut mimbuh patut nyata Ketik. Jot. kumrak ati Aduh. lestari ya dan lela pisah sarekma nadyan bebasane kalingan kodong lamban kang mas kaya wis kencatan rasa sangsa mengatiku Swara ketoke lambene ora mangap tapi swarane bianter Ora powere aja banget. mangap.
Ketoke lambene ora mengo ning Ora suarane antar banter. Ya nek mengo aja ombo-ombo Lah kan. iya. Kalau cewek tuh nek mengo jilik wae. Ana mengombo ora nek suarane ya Apa? sumur. Nanonin Moji roji. alah. Bacaane wimbuh patut jrobatinku tansah kumur eman wis lumayan among limas Aos. marane sing Nenang. Out. wis kabungkur atiku kanggo Asoy. Mekar manglung sumpengku mawar kanggone kang tak bedhe ing pinggir telanggang dadi sarana tambane buyung mangkene rasane kang lagi medhek tandurane marem tansah gawe sing semoga-moga terus ngrembaka sateruse Hebat Mas Gareng.